my channel. Oke, selepas dengan segala kerewehan cerita macet sebelum sampai ke tujuan dan setelah santai-santai menenangkan pikiran, kita memutuskan untuk masuk ke dalam tempat wisata ya. Otomatis kan dewe tuku tiket tiketnya iku ke setiap orang kepala itu 30.000, dan perlu diketahui 30.000 iku ke wis termasuk nanti kalau mau menikmati wahana yang ada ya. Kan tiap wahana kan bayar ya, tiap wahana bayar lah. Registrasi tiket 30.000 itu kok iso dapat potongan tiap mau ke wahana, mungkin potongan 5.000 atau apalah, koyo enek mini trail karo mini opo guys sing rodone telu ya apa jenenge ra ngerti aku. Nah, karo parkir iku ke bayarnya 5.000 untuk sepeda motor. Untuk mobil kurang tahu karena saya kesana memakai sepeda motor yang macet. Lah wis iku terus mlebu kan. Mlebu nang kono iki enek dua jalur. Jalur mencintainya atau mencintaiku yang apa adanya. Ora. Nang kono enek dua jalur ya, enek jalur ke atas karo jalur ke bawah. Nek si jalur ke atas iku ke nggawe camping ground, mungkin iso camping juga nang kono ya. Nek duwe arep apa duwe terus kan lanjut emang apa kuwi aku karo dulur gitu kan ngambil dalan ke atas yo sing nang kono kuwi apa nang tulisane iku camping ground, wahana camping ground yo. Setelah aku munggah iku emang cocok banget gawe camping ngono lho, terutama gawe awak dhewe sing emang hobi niki suasana alam, terus pengen menikmati malamnya alam tersebut tanpa susah-susah untuk mendaki karena kan vibes alam banget ya. Cocok banget ya, emang gawe rujukan, emang gawe referensi buat ngecamp itu emang cocok banget. Mau meneh bareng-bareng ya karo menikmati malam sambil gitaran nih sebetulnya ngojo bakar-bakar, soalnya nang kene banyak larangan termasuk bakar-bakar nang tengah hutan yo kaya aku wingi pas mlebu iku kan emang niatan sekolah isor wis sanggup jajanan. Wah aku nek nggawa kursi estetik klebare terus nang dhuwur karo ngobrol karo Game City kan ngono to karepe jebule arep mlebu dilarang membawa makanan juga minuman sendiri. Jadi ini makanan minuman juga udah disediain nang jero kabeh ngono lho. Dadi saka njaba nggawa dhewe iki ora oleh ngono. Terus sing dalan medhone iku salah sijine enek sing jenenge children playground. Kaya enek rasa iki tempat gawe bermain anak-anak ngono lho. Ya cocok banget sih gawe sampean kabeh sing wis berkeluarga, terutama sing wis duwe anak-anak cilik pengen ngejak dolan tapi bingung nanti yo nang kene iki. Soalnya emang tempat iki luas ya, tempatnya luas iso gawe karo anak-anak iku sampeyan yo iso refreshing, anake melu seneng kan ngono. Ora mung buru senenge dhewe. Ya nang kene ana children playground mengidentifikasikan bagi kita, bagi kamu semua yang sudah berkeluarga dan tentunya udah mempunyai anak, ya cocok banget wahana iki. Soalnya di samping kita itu bisa menikmati bertamasya, anak yang kita ajak juga bisa menikmati tempat tersebut. Karena kebanyakan kan gini ya, banyak kita jalan-jalan ngajak keluarga, tekan tempatnya nggak sesuai ekspektasi kan gitu. Tapi kalau ini sama anak-anak cocok banget. Yo udaranya segar, ya suasananya alam ijo-ijo emang membuat pandangan mata itu terlihat begitu segar. Nggak cuma hanya dirasakan tapi dipandang mata juga segar kan ngono. Terus mlebu kan. Karo sing unik iki ngene aku setiap nang arah perjalanan kan nang pinus-pinus iku ke enek apa ya makalah. Nek makalah enek quotes. Enek quotes akeh banget. Wan ilmuwan apa sapa kaya ngerti. Kok kebak quotes tapi sing urung tak temokake kuwi quotes cinta. Tentang sebuah lara hati yang telah ditinggal pergi oleh orang yang dicinta kuwi ora ono.
Tapi maksudnya kuat-kuat itu tentang hutan menurut. Tapi tentang mencintai hutan lah, tentang apa-apa. Tapi seguro tak temu kuat tentang mencintai aku apa adanya atau mencintai dia walau harus bertaruh dengan luka yur ngono anak orang. Yo iki ora tempat galau tapi tempat untuk mengobati galau. Manglipin ayo. Terus. Ya nang kene barang juga iku enek spot foto akeh ya. Terutama nggih mbok-mbok ya. Nggih mbok-mbok nggih ibu-ibu sing kadang sok hidaun, sok heboh ketika melihat sesuatu sing ana tempat api kan langsung sok foto kan. Ya seneng ibu-ibu aku bareng sih. Nah, kuwi biasanya cocok banget ya, cocok banget karo nggih ibu-ibu. Sing seneng holiday ya ngene iki lah. Wis cocok banget. Kok mau tak balik nanti nang kene kebak larangan ya ono larangannya kedatangan kok di antaranya nggak boleh bawa makanan minuman sendiri, terus dilarang bakar-bakar, dilarang bawa miras. Ini banyak ya nang tempat wisata ngendi wae utawa nang gunung bareng ya emang bawa miras itu emang nggak boleh ya, koyok iki kebanyakan loh ya enggak ya emang dari agama aja dilarang, juga negara juga dilarang. Yang tidak perlu dilarang adalah kamu mencintainya. Tapi ketika tidak dibalas seperti apa yang kamu minta, jangan salahkan dia, orang yang kamu cinta. Di niatan arek ngegam nang kono, iku kayane ki emang gak boleh bakar-bakar. Dikhawatirkan nanti bisa menimbulkan kebakaran mungkin ya. Oke lah, karena kebakaran api cemburu mungkin hari ke hari bisa terobati, tapi kalau kebakaran lahan itu loh karo nanggiri juga ada enek kon ngati-hati ya soalnya dalan iki licin tercuram sekarang hati-hati awas kepleset karena jatuh di atas jalan itu tak seindah ketika kalian itu jatuh cinta. Ya meskipun jatuh cinta ya akhirnya ya kadang yang menimbulkan sebuah lara. Ya nang kono nek wis oleh tempat sing ngisor spot foto kae nek ra salah kae ya ora tempat ono api. Aku langsung tak jereng kursine wis dibawa. Nah, dulurku wis ngerti dhewe kan wong wedok langsung tekan kono macak. Ayo kadang mikir kene, wah iya. Emang kudrati wanita itu koyo macak, kuwi macak ngono kuwi lho. Dia mempersolek diri aku setelah dolaran kamera ya nang kono ki ngomong lah ngobrol ngasih ora kroso koyo iki nggih sedilit kan koyo iki nggih sedilit banget jebul iku ki tekan kono ke jam 11 ngasih omong-omongan tekan jam 2 wis nah 2 ya 3 jam itu gak kerasa ketika kamu itu bicara dengan orang yang tepat guys. Tenan kadangnya emang koyok sedilit jebul wis suwi koyok iki wis suwi jebul gak sedilit yo kadang ngono ya kan seorang ngerti ya. Ya nang kono ketika omongan barang itu kayak apa ngomong seliweran ngerti saya jenenge sijine minitrail sing bahane telu ki ana sing kok ATV barang. Kuwi ketoke penyewaan nek ora salah iku ki 25.000 apa kepriye ya. Nah kuwi ya cocok banget kuwi gawe apa disewa soalnya jan gone ku wombo banget dene butuh minitrail utawa ATV. Nek anak-anak ya mungkin kok minitrail nek orang-orang dewasa kayak kita itu mungkin pakai ATV. Dan perlu diketahui sing 30.000 mau awal sing mlebu bayar tiket kayak termasuk engko iso dapat voucher gawe numpak ATV iki. Terus wis sak perlune kan wis njipo apa jenenge njipo foto video nang kono lanjut ke perjalanan. Lah heran nih selama mau gogokan omong-omongan kuwi belas ora mangan ra ngombe apa-apa. Ya ngelak, ya ngorong soalnya kan wis nggowo tapi ora oleh digo mlebu kan. Kok jebul kono kuwi ta wis mlaku medun sithik nang sore ana kafe. Ane kadung
mek-mekan ya wis kadung kok suwi arek mambeneh kan ya mungkin menjelang waktu ngoh kan kudu to ayo wis terus nyelanjutke perjalanan aku golek musola kan jan urung untuk buren terus ya aku jadi nemu siji tempat sing nang kono wow banget apik banget soalnya nang kono iki luas terus emang dikelilingi oleh pinus ngono kuwi ya kuwi jare coba video foto sedikit api-api jenengan nang kono jan teko definisi ngadem beneran ngadem teko adem apa meneh nek ketika awake sampean teko karo bojone sampean soalnya karo wong wedok sing ijeh status pacaran urung nentokake iku bisa membuat keadaan tambah adem ya nang kono juga nek blog outbound ya iso nge outbound barang gawe guru guys sama-sama guru-guru sing bingung arek outbound nanti sing tempatnya orang adoh ya iso terjangkau ya nek iki nang Mang Livi ya wis ape komplit banget ini insyaallah ya wis ngono ae mengingat iki wektune wis rada sore juga ya aku ngajak dulurku itu ya ora pati ya penak kan bali bengi-bengi daripada rada ndak kaungane bali kami memutuskan untuk pulang sesegera mungkin seperti ya mungkin ceritane dolan dino iki ngono sih wae setelah wisudahan macet nang tengah dalan iki jur mampu terbayarkan lunas dengan suasana alam yang sangat indah dirasakan. Dan akhirnya kita memutuskan untuk pulang.